para pemirsa. Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan maneh ngetokake keputusan Gubernur nomor 879 tahun 2022 babagan penyuluhan penegakan watesan sosial skala besar. Ing Kepgub iki ngemot poin babagan perpanjangan PSBB transisi besok. Keputusan iki dilaksanakake tanggal 17 Agustus 2022 lan banjur diwiwiti tanggal 28 Agustus 2022. Ing Kepgub Anies ana 3 diktum. Kaping pisanan babagan penentuan perpanjangan PSBB transisi sing wis ditindakake tanggal 28 Agustus nganti 11 September 2022. Keputusan Gubernur negasake yen ora ana penambahan kasus corona sing positif, perpanjangan masa PSBB transisi bakal ditindakake kanthi otomatis. Ekstensi kasebut bakal dilaksanakake kanthi cepet wiwit 11 September nganti 24 September 2022. Selajengipun diktum kaping 3 nerangake yen ana lonjakan kasus positif corona sesuai karo hasil evaluasi transisi PSBB dadi titik 1 lan nomor 2 bakal dihentekke. Kaping 4 nerangake isi keputusan Gubernur kang berlaku tanggal 28 Agustus 2022. Data saka pasukan tugas penanganan COVID-19 nuduhake menawa ana 1099 wong sing kena infeksi COVID-19 ing tanggal 31 Agustus 2022. Saka jumlah kasebut ana 51.806 kasus kumulatif ing Jakarta ing jam 12 banjur ana 300.138 kasus kang dinyatakake wis mari. Kajaba iku jumlah kumulatif sing tilar donya ana 1.197 kasus ing Jakarta. Sauntara ing level nasional 171.796 wong wis negesake kasus positif lan 120.929 wong sing wis mari. 7.117 wong wis tilar donya. 79.300 wong dicurigai COVID-19 secara nasional. Kap semanten pawarta dinten iki kula Asila Dia Maharunisa sugeng wiwit makarya.